Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karayon. Ing videoku sing judule 6 jenis kualat, ana salah siji jenis kualat sing disebabno merga awake dhewe nglalekake asal usul utawa nyepelekake wong-wong sing wis tau duwe jasa gedhe marang uripe awake dhewe. Jenis kualat karo wong sing penting ing panguripan. Awake dhewe wis diewangi iki lan ika, ning merga ana siji babakan cilik wae njur gething karo dekne. Aja nganti ngono, ngundak kualat. Nah, mulane aku uga arep ngajak sampean kabeh kanggo ora nglalekake sejarah. Merga bangsa sing gedhe yaiku bangsa sing iso sinau saka sejarahe. Ing tembe mburi aku bakale ora mung medhar sejarah kuno tok, merga ngomongno filsafat. Kuwi wadahe kudu amba lan bahane kudu akeh. Akeh bahan lan topik sing iso awake dhewe gunakake kanggo sinau. Kayata sejarah Indonesia ing wiwitan. Negara-negara ndi wae sing biyen nate nyatakake dukungane marang Indonesia ing awitan kamardikan. Senajan kamardikan iki minangka kasil perjuangane awake dhewe utawa dudu merga ngemis saka bangsa liya, apa meneh saka penjajah, nanging jenenge urip ning donya, awake dhewe ora bakal iso urip dhewean. Awake dhewe tetep butuh wong liya. Iki uga babagan penting. Aja nganti paseduluran lan kekancan iki rusak merga awake dhewe ora paham sejarah. Dadi mamane ana siji loro babagan sing marai salah paham, kuwi iso diwedhar kanthi ati sing resik yen pikirane awake dhewe jembar, yen kawruhe amba. Kanthi urut negara-negara sing ngakoni kamardikan Indonesia sakwise proklamasi yaiku Mesir. Mesir minangka negara kaping pisanan sing ngakoni kamardikan Indonesia ing tanggal 22 Maret 1946. Bukti yen Mesir ngakoni kamardikan Indonesia ya kuwi digawene sesrawungan diplomatik antarane rong negara sing isih lanjut nganti saiki. India dadi negara kaping pindho sing ngakoni kamardikan Indonesia. Yen Mesir kanthi tumindak, India kanthi lisan, yaiku liwat pidato resmi pengakuan sing diaturake ing tanggal 2 September 1946 dening Perdana Menteri India nalika kuwi ya kuwi Jawaharlal Nehru. Arab Saudi uga kalebu negara sing ceket-ceket ngakoni kamardikan Indonesia, ya kuwi ing tanggal 18 November 1946. Suriah, negara sing lagi nelongso iki ngakoni kamardikan Indonesia kanthi resmi ing tanggal 2 Juli 1947. Saliyane iku, Suriah uga minangka negara anggota Liga Arab sing melu merjuangno persoalan agresi militer Londo sing digawa menyang PBB ing taun 1947. Vatikan dadi negara saka Eropa kaping pisanan sing gelem ngakoni kamardikan Indonesia. Pengakuan iki diwenehake ing tanggal 6 Juli 1947 lan dibarengi karo digawene Kedutaan Besar Vatikan ing Jakarta utawa Apostolic Delegate. Irak, negara sabanjure sing ngakoni kedaulatan Indonesia ya kuwi Irak. Pengakuan kedaulatan iki diaturake ing tanggal 16 Juli 1947. Banjur dilanjut karo hubungan diplomatik ing taun 1950. Lebanon menehi pengakuan marang kamardikan Indonesia kanthi de jure utawa kanthi resmi ing tanggal 29 Juli 1947. Awit tanggal iku Indonesia njalin sesrawungan bilateral karo Lebanon. Afghanistan uga dadi negara sing lumayan cepet menehi pengakuan marang kamardikan Indonesia, yaiku kedadian ing tanggal 23 September 1947. Yaman, negrine para Khabib iki ngakoni kedaulatan Indonesia minangka negara sing merdeka ing tanggal 3 Mei 1948. Lan kaping 10 ya kuwi Turki. Dukungan Turki kanggo kedaulatan Indonesia diawiti ing tanggal 29 Desember 1949. Nah, kuwi 10 negara sing kaping pisanan menehi dukungan marang awake dhewe. Saliyane iku sabanjure ya isih ana akeh maneh ning tak jipuk 10 tok ae. Kuwi sing sawise merdeka. Nanging uga ana negara sing wis menehi dukungan marang Indonesia malah setahun sadurunge merdeka. Ya kuwi ing taun 1944. Negara apa kuwi? Ya kuwi negara Palestina. Ing tanggal 7 September 1944, sadurunge proklamasi, Palestina malah wis ngakoni kamardikan Indonesia kanthi de facto. Nanging iki dudu dianggep
de jure, de facto kuwi nyatane lan de jure kuwi resmine. Durung dianggap resmi mergo Palestina nalika kuwi durung merdeka. Nalika Indonesia nyatakake kamardikan lewat proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia ing taun 1945, Palestina uga ora iso menehi pernyataan resmi minangka dukungan kanggo Indonesia mergo Palestina dhewe isih ana ing saisore mandat Britania. Durung merdeka. Dadi kira-kira ya mung iso nyawang melu seneng karo mesam-mesem saka kadoan. Kaya dene sampean sing ndeleng kancane saangkatan kasil wisudan dhisik. Palestina dhewe nembe deklarasi kamardikane ing tanggal 15 November 1988 sing dinyatakake dening Yasir Arafat ing sidang Organisasi Pembebasan Palestina atau PLO. Lamat-lamat aku isih eling SM-e Yasir Arafat nalika ndelok Dunia Dalam Berita ing TVRI mbiyen. Dadi iki ya durung suwe. Pengakuane Palestina ing taun 1944 iki disebarno ing sakupenging donya dening sawijining mufti agung Palestina yakuwi Syekh Muhammad Amin Al-Husaini. Dukungane diaturake lewat radio-radio basa Arab ing Berlin, Jerman. Momentum sing dasari dukungan Palestina kuwi yaiku pernyataane Perdana Menteri Jepang nalika kuwi Kunaiki Koiso ing tanggal 7 September 1944 sing janji bakal menehi kamardikan marang Indonesia. Ing taun 1944 posisi Jepang ing Perang Dunia kaping pindho kuwi saya kepepet. Dadi mula Jepang awit golek dukungan saka Indonesia, negara sing dheweke jajah kanthi jargon sedulur tuwa lan uga cahaya Asia. Salah siji carane ya kanthi menehi abang-abang lambe janji kanggo menehi kamardikan marang Indonesia sing banjur dikenal aran Janji Koiso. Janji Koiso langsung diomongno dhewe saka Perdana Menteri Kunaiki Koiso ing sidang istimewa jenenge Teikoku Henkai kaping 85 ing Tokyo. Isine Kekaisaran Jepang nalika kuwi janji bakal menehi kamardikan marang Indonesia nanging mengko. Krungu babagan kuwi, Palestina sing isih dipimpin dening para mufti kanthi de facto langsung ngakoni kamardikan Indonesia. Senajan kuwi bakal nembe kedadean setahun sakwise. Ora mung kuwi, dukungan lisan iki uga banjur diwujudake kanthi tumindak. Ya kuwi nalika Palestina gelem nglobi negara-negara ing tlatah Timur Tengah sing ana ing Liga Arab kanggo ngakoni kamardikan Indonesia. Palestina dadi salah siji negara sing tanpa mangu-mangu nyengkuyung lan menehi dukungan kanggo kawujude kamardikan Indonesia. Dukungan rakyat Palestina marang Indonesia ora mung lisan tok lan ora mung diplomasi tok, ning uga bondo. Ing taun 1948, Londo sing durung lila marang kamardikan Indonesia nganakake agresi militer Belanda kaping pindho sing lumayan ngawur. Bambu runcing dilawan karo bedil. Tuwe mbaki kabeh, akeh para pejuang sing sedo dibantai dening tentarane Londo sing wis mata peteng kuwi. Mangerteni iki, ana wong Palestina sing trenyuh mangerteni babagan iki. Senajan negarane dhewe ya durung merdeka, Muhammad Ali Tahir, sawijining wong sing duwe kaluwihan bondo donya, nemoni Muhammad Zain Hasan sing nalika kuwi Ketua Panitia Perkumpulan Kemerdekaan Indonesia. Ali Tahir menehake tabungane ing Bank Arabia marang Zain kanggo nyengkuyung perjuangane wong Indonesia. Nah, energi sing duwe frekuensi tertentu kuwi pancen biasane bakal narik energi liyane sing frekuensine mirip. Kayata sampeyan nonton video iki uga merga ana jalarane. Rakyat Palestina menehi dukungan moral lan material Indonesia nalika kuwi uga ana jalarane. Frekuensine padha. Ya kuwi merga padha-padha duwe rasa sing padha. Rong negara iki duwe pengalaman sing padha nalika ngadepi penjajahan negara liya. Ning bedane awake dhewe wis ditakdirno kanggo merdeka luwih dhisik, dene Palestina isih kudu merjuangno nasibe nganti saiki. Lan sakene maneh umpamane ndekne nglawane pisan tok njur langsung dianggep ndekne sing salah, diekspos geden. Dene lara lapone ndekne ya ana yaene, ora ana sing gelem wigati, ora ana sing gelem ngliput. Sing mesakno maneh ya ana tambahan maneh, isih ana wong-wong sing ora duwe tata sing manfaatke sokongane wong Indonesia marang Palestina ning ora disalurno marang rakyate, ora disalurno marang wong-wong sing butuh pitulungan ning kono, utawa malah dienggo mbiayani liyane. Padahal kuwi kan akate kanggo kamanungsan,
kuwi ya bejat tenan. Sampeyan goleki beritane nate rame kuwi. Medar Palestina iku ya ancen kompleks. Mergo iki siklus sing mubeng lan ruwet. Nanging perang ora bakal iso mandeg yen durung ana keadilan sing iso ditampa pihak kekarone. Kaya dene Israel ancen ya nate didolimi, nate dibantai Nazi sing fasis kuwi. Nganti banjur ndadekake Theodor Herzl ngedekake paham Zionisme. Dene ngejak para wong Yahudi sing morat-marit ing Eropa kanggo kumpul lan banjur mulih lan ngedekno negara ning tlatah sing saiki diarani Israel. Nanging Theodor Herzl salah alamat. Dendame ndekne kuwi kudune dialamatno marang wong-wong sing angkara murka, marang wong fasis kuwi. Lah kok dialamatno marang warga Palestina sing wis apik-apik manggon ning tanahe. Wong Israel yo pancen nate didolimi, nanging yo aja bales ndolimi wong liya sing luwih ringkih, kan ngono. Lah awake dhewe sing nyawang iki yo kudu adil. Mergo nek ana wong sing dijajah lan ditundung saka omahe njur nglawan, kuwi yo jenenge dudu perang, nanging perjuangan bela hak. Kayata awake dhewe dhisik ngadepi agresi militer Londo lan ngadepi penjajahan. Dadi miturutku iki masalah kamanungsan. Awake dhewe nate ditulung, mula nalika awake dhewe duwe kaluwihan ya kudu gelem nulung. Aja nganti kualat mergo ora iso adil. Kuwi nek ning perspektif negara. Lah nek ning perspektif individu piye? Nek ora kuat saka tumindak, contone kayata nyumbang ya kanthi lisan. Nek ora kuat kanthi lisan ya cukup ning jero ati. Awake dhewe kudu iso adil awit saka jero ati, saka jero pikiran. Lan sampean oleh duwe pinemu apa wae, nanging minangka warga Indonesia, awake dhewe nganti saiki duwe prinsip sing durung diowahi, yaitu penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Iku ana ing Undang-Undang Dasar 45. Tak pikir iku dhisik sing iso tak aturake. Matur nuwun gelem nyemak nganti pungkasan. Salam karayon, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.